kula minangka pambiwara ajengipun matur nuwun pamipun dhumateng panjenengan sedaya atur-atur ageng sing sampun kula pangarsani atur kula wonten atur ingkang hanuju kula ingkang panjenengan pramila cukup amen sawu sampun kami apa ing waktu iki salah lagi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun.
mubal babal kang angkara murka sebab olah pakartine cipta rasa singlar saka dasar kautaman temah kang subur ngrembaka amung watak cidra budine nista biyen padha diarep-arep bisa dadi pangarep kabeh padha ngira bisa dadi pangarsa kang kena dipercaya bisa dadi pengayom kang bisa gawe ayem dadya pamomong sing ning ora pinter omong nanging jebul murucut saka gembolan bebasan mung pinter guneman ning kang tanpa kasunyatan mung cilik kinarya ancik-ancik golek kamulyan lali yen duwe kewajiban ngayomi nusa bangsa lan negara geger gempar kali watu lor kidul padha obong-obongan wetan kulon padha hambiak maurahan ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara aku pendhita saka pertapan Kembang Sore kene jenengku Begawan Sabdamala ya Kyai Dawaluddin muridku sing tak tresnani muridku sing tak dama-dama Anoman ya Sang Mayangkara kula wonten dawuh Sang Guru Amiji putra siswa kula pun Anoman utawi pun Mayangkara ngene ya Anoman wis sawetara suwe anggonmu Puruhita utawa Suwita nyantrik marang panjenenganing sun Begawan Sabdamala ya Kyai Dawaluddin kang mapan ana pondhok Kembang Sore kene inggih Sang Guru pranyata sedaya kala wau sampun dados gegayuhan kang sarta ancasipun Anoman utawi Mayangkara kula kepengin sisa-sisaning umur kula ginakaken kagem ngudi kawruh lan sisa-sisaning umuripun pun Anoman kula kepengin nempuh dalan rahayu ingkang mapan wonten ing lajeng kautaman miwah garising bebener gegayuhanmu apik niatmu becik Anoman nanging kusik to wis ana 3 dina iki yen tak sawang-sawang Anoman sajake kaya ana gembolaning perkara kang kineker mara coba
mara coba enggal matura mring panjenenganing Sun Anoman. Nitik saka lekering netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimbo. Sajak ana sing kok pikir, sajak ana sing kok penggalih. Mikir babagan apa, Man? Anoman. Yen laku iki wis mbok anggap dadi gurumu dhewe. Kang mapan ana ing pondok Kembang Sore kene, yen kowe gelem matur kelawan pun bapa. Mbok menawa ana reruwet pun bapa bisa ngudari, mbok menawa ana pepeteng pun bapa bisa madhangake. Enggal matur senggono. Yuning Allah dia tumelah mangolah ilmu bangkit mikat orang mangukut ukutaning jiwa yen mangkono patut sinebut yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi enggal matura Anoman. Nuninggih sang liku waleh-waleh menapa paduka sang guru nangleti Anoman telung dina iki. Anoman kena ngapa, Anoman mikir babagan apa, sajak beneh kalian adat saben rak ngoten to kala wau. Ya pancen bener enggal matur nuninggih waleh-waleh menapa sang guru. Tri ari niki utawi tigang dinten meniki Anoman nate nyumpena utawi nampi wangsit saking Bathara. Wangsit kala wau arupi pangimpen utawi supena. Anoman nyumpena apa? Anoman ngimpi apa? Lho niki kula ngimpi sang guru. Kula ngimpi mbok menawi bumi Nuswantara menika katerjang wujudipun banjir bandang. Katerjang wujudipun banjir bandang ingkang ngantos ngelemaken bumi Nuswantara kala wau. Kinten-kinten pangimpenipun Senggana menika mengku teges punapa dhuh sang guru? Sampun prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal kowe ngimpi yen to bumi Nuswantara ketrajang banjir bandang.
Lho nggih lakar kasinggihan dosang guru ya. Ngene yo Anoman. Yen kowe ngimpi mbok menawa bumi Nuswantara iki katerjang wujude banjir bandang. Pancena bener awit apa awit iki kabeh wis gedaya jagat sing wis sepuh donyane sing wis rapuh. Mekaten Sang Guru ya pancene kaya mengkono. Apa maneh saiki wis akeh para satriya-satriyaning bangsa, para sentana praja, para pejabating negara sing wis lali karo jejibahane, lali karo kewajibane. Cobloko wae Anoman, cobloko. Cobloko wae. Aku ndumuk ora ana liya sing lali karo kewajibane kuwi, ora ana liya Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Sang kapirang murinang kul kinempit-kempit dosang retnaning bawana Ratu Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Pancen bener Anoman. Kuwi ratu sing dadi punjering angkara murka, ratu sing dadi sumbere watak kamurkan mula ripalungguhan iki mumpung aku madhep pendhita kang mapan ana pondhokku Kembang Sore kene. Senadyan to pertapanku Kembang Sore kene, pertapanku Kembang Sore kene isih ke bawah perintah saka negara Ngastina, nanging aku ora bakal wedi ngelingke marang watak angkara murkane Prabu Duryudana. Lajeng